Abinoko Habibiti Abinoko Habibiti bakal semakin kados ini kados diri pada dipun bukani tidik sungguh sesaji Abinoko kabibiti bakran samangke kados daripada dipun bukani dening sungguh sesaji surup datan itono pina negeri dari bonito ingkang boten kariko dening Dedi Osopurwo Gojek bola iblis lantat kapret rata jalma lumrahipun para manusia le sewikira saking kersane ngalagen Biar Mugyo datan wonten sanu Abinoko Habibiti wonten nipun bakar samangke kados dene padatan dipun bukani dening sungguh sesaji Surup datan ana pinaka dening negeri punita ingkang boten kariko dening Desi Purwo Edi Luwidoso 10 Purwo witan senajan pepasan titahi para dewa kang sangga angkasa Rup sirep datan permanem datan ana utahe walang bisik Seliring barat arutahane kala negeri punita ingkang boten kariko Perwadi sang atmata lan para taruna anggenipun badhe mlaksanakan sungguh sesaji Sabu kabir sawetengahipun langgang sini pangkalan panika warta ora pen Sajati punika tinggalipun para sesepuh wonten ing bumi tanah Jawa Suasana lan kahanan tengahipun kang sini pangkalan so indah menanti Kuku sing dopa kemelengkan arogan kalikan yo sekali kaduk Sautawi sang opo cuma kakak lalu cincin arep sono kairing Lumampa meriksa tangahipun langkang setipakan pancur lunga sira tumpang ngadeke blak memucingmu Gusti kang murpaing kemati ya Gusti kang moho suci Kala pucing rolan sinawakan yo para brahmana lan para ingkang lagi sepenti ing jroning sangkar pucang
bebasan dipun wistani netra ati netra batin namung siji kang ana yaiku ming margane Gusti sesanti mugi tansah beton paringono rahayu widodo lampaipun jaran samangke kantos paripurnaning pagelaran mugi dhateng wonten combang kang wonten padesan lan bisa kalih sakane lir ing sampro lamun ana sangkala lan ridu Joko jagat lor jagat kidul sira Balio aja tampa mring ingsun aja kanggo sripet marang ingsun lan kadang ingsun mriki sing ngatur becik karo ketara sapa nandur cidra bakal cilaka sakung nandur becik bakal mulya wekasane senajan isine jagat kang datan bisa caturan bebasan mung mendung sepayung aja ceblok ing wengi iki nyuwun pangestu dhumateng para kadang pamirsa. Iya. Saking bumi Bantala cemeti kabedang asta kalih kanthi ipat-ipat katon kumplawe. Agojo bilagi miturut pakem ingkang sampun lumampah. Lan pakem cariyos ingkang sampun kasuwun. Berbawani cemeti jumegar ing awang-awang kang badhe kanthi dana dengat pajaning. Wah, rogo. Kalinggo Pirawa.
dosa pengawasan cemeti lamun sineblak ing awang-awang lagi sigat adum rapat. Gunung Jugruk segera bisa asap. Jemudile cemeti kang aran goro-goro dadi geri kang badhe katindana dening Atmajaning. Wah! Raga! Kalingga, pira? Lamun kabukulan kawedar bekar racana saking witan lan jagat kulon baliau mring dongko kayang munggih. Lamun ana sengkala nari saking jagat loron jagat kidul. Sira aja temu maring ingsun. Kumpuli batik cemeti kang badhe katindana ning Atmajaning. Wah! Raga! Alingga Birawa.